Bos. Iki ono sing penting, Bos. Napa Gus jane iki kuwi kaya wong kesetanan kaya ngono iki napa jane iki? Aku ora kesetanan, Bos. Lah terus Karo karya kanca kita. napa kuwi? Malah du kesetanan dhewe-dhewe dus migdo ning ladang, Bos. Lah mosok setan ngrasuki setan iki lha ya ora mungkin to, Gus. Urgen pokoke, Bos. Malah dus migdo Piye aku dhewe-dhewe. bingung, Gus. Aku bingung. Napa? Bambang karo karyo, Bos. Malah dus migdo ning ladang dhewe-dhewe terus do mencar, Bos. Loh, lah kok iso, Gus? Mbah, Bos. Mau awalnya dus sengak-sengakan terus gelut-gelutan ning ladang, Bos. Terus bar kuwi cacah do ingkel-ingkelan ngono. Ya, Bos, benul iki, Bos. Benul. Ya umpan. Lah terus saiki ning ndi? Do lunga kabeh, Bos. Lah disusul saiki pokok. Ayo saiki wae, Bos. Saiki. Oh, Bos urgen tenan iki, Ya Bos. wis ayo. Nah, aku iki gak arep nimbangi iki. Tinggal ae, Bos. Ya engko ditimbang nimbang ya. Oh iya, Bos. Ya, yo. Ayo, Bos, cepet. Iya tenduk, nduk. Kowe ngawur dang, anakku kok sampluk. Kowe sing nyampluk, Rot. Santi ki anakku, kudu anakmu. Aku wani jamin, Santi kuwi anakku. Isone kowe ora melu gawe, melu ngakoni, Rot. Kowe kuwi angge-angge orang-orang, ora melu gawe, melu ngomong. Asem tenan. Niate misah malah pedus kabeh. Untung nggo celana jero. Ki wong loro mau nek tak tinggal piye yo? Aman ora yo? Tapi kok nek malah dibacok-bacokan. Piye Santi, Mbak Sentot, Pak Dedang? Iki lho, Met. Gara-gara tangane senot anakku dadi kaya ngene, Met. Lambene, tangane, dadang kuwi sing ra toto, Mat. Wis do tuwa barang kok, rasa do ribut. Lah terus ngene iki piye Santi nakan? Sakne tenan no, bocah. Make yo. Wis, ayo Mat, saiki Santi digawa ning rumah sakit. Aja! Aku ra entuk Santi ben ning omah wae, engko lek ya pulih dhewe. Gara-gara kowe anakku dadi lara kaya ngene. Aduh malah. Ngene weket mau. Bener omongane Mbak Sentot Pak Dadang. Nek mengko Santi iki dinengke we ngene iki, wedine engko nek enek apa-apane. Ya lamun nek bocah ki ora kena ning nggon jeronane, nek kena ning jeronane apa balunge kan ora enek sing ngerti. Wis ora usah, Met. Ora sago ning rumah sakit wae. Aku wis ora ndek duit, wis ora ndek apa-apa. Sing tak ge bayar puskesmas ki apa? Sing tak arep dol ki apa, Met? Ora usah, Met. Ben ning omah wae, Met. Pede dudu anake, dadang ya ora peduli to, Mat. Hati-hati nek ngomong, Dot. Ku tak kekrek lambemu kuwi, Dot, kowe iki. Jomene gur kok kekrek. Tokno ilmumu kabeh. Tak jajal 5 menit nganti ra drosor. Aja celuk jenengku Mbah Sentot. Wis Mbak Sentot Pak Dadang. Iki piye Santi? Mah mikir anake wae. Gawe ning rumah sakit wae ya. Pak Dadang mesake Santi. Kok nek kondisine saya parah malah mesakne Santi. Gawe ning rumah sakit wae ya Pak Dadang. Wis ora usah, Met. Ora sago ning rumah sakit wae. Aku wis ora ndek duit, wis ora ndek apa-apa. Sing tak ge bayar puskesmas ki apa? Sing tak arep dol ki apa, Met? Ora usah, Met. Ben ning omah wae, Met. Ya Allah Pak Dadang. Kene iki koncone Santi, Pak. Koncone Santi iki akeh. Nek masalah kuwi kan kowe iso dipikir keri, sing penting Santi kondisine apik sik, Pak. Nek masalah duit kan iso nggo kanca-kanca iso ngewangi, Pak. Ya ampun Pak Dadang. Saiki lak ketara to, Mat. Sapa sing ra duwe ati sebagai wong tuwa? Wis ngene, Mat, saiki Santi digawa ning rumah sakit. Kabeh sing biayai rumah sakit aku. Ora iso. Santi ki anak sapa? Santi ki anakku, Tot. Ya ampun. Iki sedane iki piye oleh gelut mengko nek gelut neng ring. Mbah. Kowe arep apa, Mat? Nek gelut neng ring. Yo, Ben, ora apa-apa. Ojo, wis. Ayo. Ojo, wis. Engko wae. Iki sing penting anake. Wis tulke Pak Dadang, tulke. Kok kabeh. Mat, kowe malah galaman, Mat. Lah, Mbak Sentot mado gelut. Iki lho, Santi terus piye? Mikir Santi sik. Pak Dadang ki yo ngono. Mikir anake sik. Ora malah do gelut gara-gara sing ra genah. Anake sik sing dipikir. Jan tuwekan dodol entuk jembuten tok. Ora ndek pikiran. Ora ada pikiran.
kene. Asu tenan Mang Bambang yo. Oke bener-bener kok protes. Ora kurang-kurang sing nutupi ya. Nah dari bolos kerja. Celeng. Celeng. Lah kayak Mas Karyo to, Gus. Kok ngalamun dhewe nang kono napa ya, Gus? Kok blong-blong ngono ya, Bos? Lah yo ki lak gegek golek ilmu, Gus. Oh iya, Bos. Iya ya. Yo aku ora ngerti to. Genah kowe bareng aku ning kene ngono kok poclok. Menawa, Bos. Ayo, parani, Gus. Arene wae, Bos. Ayo, Gus. Ngarep, Bos. Berarti aku sing kok ngarep ki piye karepmu ki? Oh iya, wis, Bos. Ngarep po. Mas Karyo. Mas, kenapa ning kene, Mas? Ya, Gus. Napa ning kene? Napa Mas ning kene dhewe iki? Padi yo mbek Bambang yo. Ya ngono kuwi sak. Bambang kandhane angel. Halah wis, Mas. Ora entuk ngono kuwi sama karo kanca dhewe iki. Ora apik. Jane ku ya ora ben gelet ya. Tapi Bambang ku mau nyelak wong ya. Kakan petingkah. Wis, Mas, wis ora usah dawa-dawa. Wis ayo goleki Bambang karo Agus karo sampean. Ben sesuk masalah iki ora dawa ben nyambut gawe niki padha-padha penak kabeh. Malah sak. Kemalah gelet meneh panjang urusane mengkemalan. Ora ngono kuwi to, Mas. Kabeh iki kudu dijelaske perkarane. Apa titike, engko ben padang, gen ora ning prahara lagi di dalam kalian ngono. Mosak. Wis aja ngono kuwi to, Mas. Tenanan, Mas. Moh. Iki kabeh iki bolo, kabeh kanca. Lah kok gara-gara masalah sepele kok awak dhewe yo dadi bubrah, rek kekancan, rek saudaraan, rek pas duluran. Emangnya apik ngono kuwi, Mas? Ayo lho Mas Karyo, selak wengi iki kabeh ben padha jelas Mas Karyo. Iya. Mas Karyo. Ya wis yuk. Golek Bambang yuk. Ayo ayo. Wong nang ndi? Bayi makane digoleki bareng-bareng wong telu. Yo. Yo. Sik. Gus, coba awakmu nelpon wong mes, selamat apa sapa ngono, tekokno Gisel. Bambang ning kono apa ora? Iya Bos, bisa lek telepon Bos. Coba. Nomor ya sama terakhir iki Bos. Ora aktif. Gisel liyane, jasa liyane. Halo. Apa nih kono ra ya Mas yo? Iya Bos. Siap. Piye, Gus? Jadi Mas Haji mau ki mulai jipuk tas terus lunga meneh iki Bos. Cipok tas. Neng ndi yo, Bambang yo? Neng ndi yo, Gus? Yo sayo, Mas Karyo. Gus, digoleki selak peteng kok ayo. Ayo. Lakune ngene kan. Ben opo jar? Ya umpan. Napa ta Mas Karyo? Enggak kena batu. Entang. Sing sabar Mas Karyo. Ya ampun. Lho kowe iki mengganggu konsentrasiku kok yu. Gus. Yu Gus. Sebulin. Sakit. Ya ampun. Ya ampun, saudara-saudara sebangsa dan setanah air, NKRI harga mati. Iki piye Santi? Aku saka katok teles, kabeh teles, nganti dadi garing meneh. Gara-gara sampean Mbah Sentot, sampean Pak Dadang. Mbok daya wis gedhe tuwa gerang jembuten ki, aja do ngono mikir iki. Wis saiki penake ngene, Mat. Santi digawane rumah sakit ya, Mat. Ora ya ora, Tot. Wis ora usah gagas dadam, Mat. Wis to, aja do gelut. Loh Santi. Nduk Santi. Wis sadar San. Wis to, ampun do gelut. Diomongke sing apik-apik. Walah, iya Nduk, pancen bapakmu ki tegel kok Nduk nak karo kowe iki Nduk. Mbak Sentot juga rasa melu ikut campur urusane keluargaku to, Mbak. Sampeyan iki lho, Mbak, ning kene iki wong liya.
Loh, Nduk. Aku iki bapakmu, Nduk. Mbak Sentot ki nek ngomong aja celemeh to, Mbak. Bapakku ki yo iki, Pak Dadang. Ora ening liyane. Nduk, aku ki iso jelaske kabeh, Nduk. Lagi meneng oh, Santi ki anakku, kudu anakmu, Tot. Iki bali yo. Ora usah nambahi beban anakku, Tot. Wis Mbak Sentot. Awake bali wae. Yo. Ya wis. Santi wis anu to, wis sehat. Wis sadar to. Awake bali wae. Ya wis ayo Met. Delok ngae, Dang. Aku bakal mbuktekke kabeh tak goleki buktine nek Santi ku ki anakku. Ora iso tekan kapan Santi ki tetep anakku, Tot. Wes Mas Mat, kono Mbak Sentot nek jak mulai wae. Ayo Mbak. Balik wae. Delok ngae, Dang. Nduk San, adewe bakal iso dadi siji. Maaf ya, Nduk, Bapak. Ampun Pak, wis Santi ngeluh. Santi pengen dhewean wae Pak. Wis Santi ora pengen mikirke hal-hal sing ora perlu dipikirke ngono kuwi. Ya wis, Nduk. Ngono sih ya, Bapak tak lungasin nek ngopo-opo. Omong Bapak ya, Nduk. Nggih Pak. Iki apa tok lalur ki? Wong sedih wae. Iki jane nopo lalur ki ah? Asline Mas Karyo ki ketoke oke pikire yo Gus ya. Ket mau merenung. Aku semalang iki nganu Gus. Semalang iki nak Mas Karyo ki dadi edan. Kuwi bos sing di Ayo, bahayani. kok iso men gelut. Wong iso satru, iso padu kaya ngono. Ning ladang yo ingkel-ingkelan bos. Apa iya? Tak bisa. Lah kok ngene kok video karo ngene kok video call aku to. Iras apa awakmu ki ngomong kowe meh dukung sapa Bambang apa Mas Karyo. Lah 150 Fotoe taruhan ya, bos. Lah iya, ya ora apa-apa, kan entuk duit. Wis wis 3 desa terdhewe wis ora ana menungsane menggat ndi ora ngerti ki piye. Iya ki Mas, wis 3 desa awak dhewe njelajahi mengintari dari jurang, lembah, gunung, tapi ora ketemu. Iki tetep wis fix Mas. Tetep Bambang kuwi wis keluar dari desa ini, wis metu kon desa kene. Heeh, iki bos. Nak jarene nggawa tas lho. Iya ra Gus? Iki bos tak Heeh. jadi yo ora kena. Piye Mas? Wis sak bali wae ah, ngopo golek Bambang nyusahke wae. Lah ora digolekine Mas. Aja ngono kuwi Mas. Awak dhewe iki sebagai apa kerabat sing kerep kumpul dadi siji iki awak dhewe tetep kudu ngrangkul Mas. Mending kalau inem ya daripada ngono. Anget enak kalau daripada ngerangkul Bambang. Alah, kowe iki ngono mesum ngacengan Mas. Aku yo gelem edan wae. Inem kok. Soale besar ketae anggap kayak aduh yo. Ah, tidak Mas. Yo, Wis. Ayo bali wae yo. Sekarang yo, bos. lah yo ayo, mesti nganu. Bambangku ki nelpon kok mosok wis gedhe ilang iki lak yo ora mungkin toh. Ya Gus. Bener. Ya wis yo. Yo ayo. Yo. Sik. Loh. Kayak rupane berarti benang kayak mana toh? Lah ini enggak ada ngono, bos. Lah yo, enggak ada lipol yo. Napa yo kae? Ya wis ah. Wis. Apa ndelok-ndelok? Napa benang-benang wae kok slet pitik raine ngono. Lah kayak dan gara-gara entute Agus wingi kae, ya Gus. Kita edan gara-gara entut kuwi ini, bos. Lah yo ki. Slet pitik lagi. Ngono. Ayo. Ayo. Goblok. Edan pisan.
Ilaheng. Sabaring sabawana, sapa ngoma, sapa jurang. Remak balung, kayu legi, colok kecap. Crit. Dilongkas aku jadi dukun sakti. Dukun kondang saka Pindur. Arep kondangan. Mesti Iya, Mat. Santi bakal ingin karo bapake sing kan. Tetep tak goleki sik, Mat. Buktine nak Santi ku ki anak, Mat. Lho, Mat. Kayak kok kaya Jarot, Mat. Oh iya, Mbah. Kejaran. Ketok iki gek ngumpulke ngelmu kok, Mbah. Yo, ngumpulke ngelmu ning sapa sih, Mbah? Oh, ketok iya, Mat. Mbok aku diajari, Mbah. Dajari Iki kok dadi sugih. ojo kae wae. Kowe ra kuat. Apa? Ora kuat. Lakoni, Mat. Lakoni iki kan beberapa pokoknya ora kuat kowe ora kuat nyonggo anu iki. Ayo. Tak sapa nih, Mat. Rot. Kowe iki serius men ki napa kowe, Rot? ngaturaken sembah kunjuk mateng guru. Kok ngendi Pak Guru? Iki aku iki kas anu dolan-dolan karo Slamet, kas mlaku-mlaku saka Lah napa? wetan kono. Mat rene cepet. Guru. Nggih, Guru. Nggih, Mbah. Ya pripun? Ngene, Rot. Aku Pripun? ki anu wis leren dadi dukun. Lah entek kontrake pripun? Dadi kowe iki wis biasa wae rasa nyeluk aku guru. Lah kontrake lawon telas. Ora Kontrake entek Mat. ora lentek. Aku arep pensiun ngono. Lah pripun? Arep pensiun, aku saiki arep kaya wong-wong biasa ya ben dipandang wong ki ya biasa ora diwedeni wong ngono lho, Rot. Ini sih luar biasa digoleki lho Guru. Aku ki saiki wis katok lek dadi dukun, Rot. Piye Mat lak ngene iki? Guru ku cok arep sapa neh? Lah guru iku digugulan dikentuk, digugulan ditiru malah sampean. Lambemu kuwi lho. Iya lho, Mbah. Lah mana Mat? Ah sampe sab ndrosor. Iki mah dadi ketemu dukun do. Kowe iki rasa cangkeman, Mat. Nggih, Mbah. Caine Wis kowe menengo gogok ning kono sik. gogok ning ngono. Santet ndrosor. Iki ngene, Rot. Kowe iki apa ning kene iki napa? Biasa Guru. Aku nang kene arep nyempurnakno ngilmuku ben iso sakti, iso kondang, ben dikenalke dukun sakti, dukun kondang saka Dieng. Oh, berarti niku, Mbah. Meh mencurmakan menja Saiki napa ngene santet. Kowe iki menengo, Mat. Aku gek omongan karo Jarot. Ya wis, Rot. Aku tak neruske lakuku sik ijek dawa men sing kudu tak rampungke karo Slamet. Pesenku Nggih, siji lho kowe, Rot. Nggih. Ngilmumu aja ngancurke awakmu dhewe. Lah maksudnya pripun? Aja nganti kleru le nggunakake ilmumu. Kabeh kuwi iki gur titipan. Kowe Nggih, dadi aja kleru le arep nggunakake. Aja kleru pokoke kuwi. Nggih. Nggih Kang Mas Guru, kula saged ngatasi lek niku. Ngoten. Ya wis, Rot. Aku tak neruske lakuku sik ya, Rot ya. Santos mawon. Napa piye baleni nek saduk. Mbah yo. Kowe meneng. Wis, ayo Mat. Lah neruske laku, Mat. Nggih, Aku melu ki. Ayo. Topo riyen. Yo. Aja lali welingku mau ya, Rot ya. Siap. Apa terus nganti gendeng. Setan omongane Kang Mas sentot ya. Di Pratama ngono ngakune paling sakti. Ya. Ora urusan penting aku jadi dukun sakti, dukun kondang saka Dieng, saka Pindur ngono. Wis, lanjut ge. Mbah Jarot. Drogok bonang. Kene, kowe teko tenan. Nggo linggo kono. Ngageti wong tuwa iki. Aku tetep teko, Mbah. Aku pengen buktekke karo wong sing pernah ngrendahke aku. Apik. Kowe teko karo wong sing pas. Terus piye? Lah, aku kudu piye, Mbah? Kene, kowe saiki melu gerakan kowe. Yo. Ndang ikutano aku.
Sik tak sandal. Desem. Rasa melu-melu. Saduk dasar ngono. Hai. Wes. Ligone. Ayo linggo. Iki semute baleni nek. Cokok. Iki yo piye? Pokoknya kowe kudu ngapalin gerakan iki mau. Oh, nggih, Mbah. Siap. Kudu siap. Oh, nggih, siap, Mbah. Kudu apal. Apal. Apal saduk dasar. Aman, Mbah. Saiki kowe merem. Merem mau. Tak mlebuke kekuatane bajing kok sing nunggu kene. Merem. Merem. Maduh. Aku yo menah cepet neng kene koyo. Giat ae. Yo. Elah.